Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, akhirnya alhamdulillah aku bisa ngonten maneh setelah wingi rong dino gak ngupload kerono HP-ne overhaul. Rosak overhaul itu dibongkar. Saiki wis alhamdulillah kena, tapi yo gak iso ngupload sing video dawa-dawa. Soalnya menjaga kestabilan HP. Insya Allah aman sampai tuku HP. Omar gak usah HP kan wis. Omar iku cek cilik ya. SD, besok ala wis SMP koyo enggak. Moh ayo SMP. Kelas 6 ya. Iya kelas 6 nak mlebu SMP ya. Ya di SMP. Berarti duit mben di jalannya aja sih. Enggak, Omar simpen. Lah ya iku arane dicelengi Omar, masuk Omar simpen. Ya kan di jalannya kata celengan babi. Ayam. Apa oleh celengan babi? Ya tekek nang anu ae wis, tekek nang rekeninge ibu. Aja. Apa? Kak aneh. Kok iso ya? Engko dapat soalnya 1 miliar. Lih, kefret. Kok ono apa videonya? Tolong. Mar, Hah? kok ngono iku durung mari ditekoki. Apa? Mau MBG-ne oleh apa? Timpi induk. Tempe endak. Omar. Endi, Mar? Ya tak ta. Ini entek, Bu. Sapa sing ngentekno? Mau ngadai dhewe. Ya, go akeh. Akeh sebotol. Pusek. Tempe bindok foto ngene. Ya kan? Ya kan begini kan enggak manggilan. Tune. Iku apa melon? Make untuk amalan. Cuacane ora iki cuaca hari iki ternyata ya enggak bagus lur. Nggarai wong pilek lek awan ngene iki panase pol. Engko bengi udan. Akhire nggarai wong masuk angin pilek. Aduh. Ibu telat iki. Bukan ya. Dua. Udan. Mendung tapi wisan. Mben rencanane arepe eksplor desa Parangharjo mulai teko ujung kidul sampai ujung wetan. Mare ngono manggon nang kene. Berakhir di depan rumah. Liwatin ya. Liwate apa nang jajangan? Langsung Rejen. Kan lewat 2 desa. Sing sitoke desa Sumberbulu, sitoke desa Parangharjo. Nah kaya wingi kan aku nang Songgon 2 desa ya, desa Parangharjo ambek desa Songgon. Saiki explorer Bukan ngidul, nyawak. explorer, ha? Ngetan. Setiap minggu explorer. Ngetan. Yo kak ngulon. Ngulon ae enak. Ngulon dhisik. Mulai teko SMP iku, fret ngidul, kan dalane jare dibenakno. Nang Rejen kan gak tau watu. Jatuhnya kan rusak. Wingi ku HP-ne ku rusak gara-gara chipsete mati. Chipsete mati. Dadine jarene
kontere diganti chipset. Saiki wis enak, sinyal lebih kuat ya. Terus marek ngono, cuma kendalanya satu, biasanya didulek layar itu 2 kali, layar hidup tapi langsung mati. Sik engko rono maneh. Ditekokno maneh kok. Cuaca hari ini terbit matahari tapi ono mendung lur. Nah, lek sampean pengen weruh. Tuh, lur. Wah. Oh. Nang kulon iku mendung peteng. Mendung peteng tapi cuacanya panas. Nang kene iki mendung iki. Iki mendung pisan. Mendung. Panas cuacane lur. Iya. Dan marek ngene iki wis wayahe beraktivitas. Ujian tanah. Kremet apa? Duh. Iya, Mbak. Hujan gerimis tapi ada sinar matahari. Apa? Terus Bu. Nang kono urip paling Bu. Emak mau nguripi gak dipateni. Full iki hampir-hampir itu. Ya mesti kira urip nang kono sampean. Ngopi sik lur. Dene wis Saiki wis iso nggak vlog maneh sithik-sithik, sing penting hadir setiap hari. Kalau ana hal-hal sing menarik maneh tak video maneh lur ya. Wis tak akhiri video hari ini. Matur nuwun sing sudah nonton vloge. Matur nuwun sing sudah mengikuti channel-e. Aja lali, intine sing penting aja lali salat 5 waktu lur. Tak akhiri video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teng teng.